Iki kalima sabda dumadi saka Sang Nata Prabu Kalimataya. Nuwun inggih. Menika menapa pusaka kadewan? Iya. Pustaka Jamus kalima sabda. Nadyan katon iku mung dlancang ingkang ora ana tulise nanging sejatine iku ana sastra piningit ingkang mapan ing kono yaiku yen to disurasa kanthi weninging pramana jati ing kono bakal tinarbuka surasaning tulis. Nuwun inggih. Lajeng werdinipun kados pundi? Sekabeng manungsa iki tukuling pangertene iku katarik saka rasane dene rasa. Bisane ngrasakake duwe daya pangerten iku ketarik saka dayaning cahya. Ingkang winastan cahya nur. Dununge ana ing netra ya kuwi awasing pandulu. Merga saka sunaring nur. Mulane dadi utusan merga dadi jalaran menungsa duwe pangerten. Dene pangertiane rasa mau nganggo pelawangan pancandriya tegese 5 ya kuwi rasaning awak, rasaning tutuk, rasaning kuping, rasaning mripat lan rasaning irung. Kawula nuwun inggih pukulun. Lajeng liripun menika kadipundi? Ngene ya nggih. Pustaka iku tegese tulis utawa serat, jamus iku sejatine ireng mulus. Kalima sada iku srana usada lelima ingkang amrih mulyaning kauripaning manungsa ingkang karasakake jroning kalbu yaiku kauripaning pancandriyane. Ireng mulus peteng ning katon padhang nadyan ireng ning katon putih ana ing pramana jati yaiku anane kahanan ing kawruh kang samar yaiku kawruh kang gaib. Gaiping kejaten merga dudu irenging wujud kahanan nyata ning wujuding kahanan ingkang mung bisa katon nganggo kawruh lelungit nggih Puntadewa. Ngaturaken genging panuwun. Iya ya. Postin pundinen lumahing bumi kurping langit ya mung sira Puntadewa ingkang wenang anggadhuh pustaka Klima Sada. Linglung. Sena kowe kok bingung. Wah, butane ilang kok ana song-song. Iki payung nanging iki pusaka jenenge Song-song Tunggul Naga. Kadya pusakane yo simpen kanthi permati. Besok kala mangsane bakal ana dayane, nggih. Arjuna Permadi kula wonten dawuh. Senopati Tetunggul Harya Sarotama dadi jemparing Kyai Sarotama. Iki jemparing melek. Sapa ingkang ketaman bakal bisa mulih marang mula-mulanira pundinen nggih.